Yen ngono cetha kowe wani karo Baladewa. Cetha kowe wani karo Baladewa. Wis kowe saiki bali kandha karo bapakmu. Bapakmu iki kon eling, bapakmu iki kon mulat karo kahanane. Bapakmu iki wong sekeng, bapakmu iki wong ora duwe. Kok arep bangun kayangan iki gablek apa? Mbok kon ngilo karo cengilo karo kahanane. Bapakmu iki wong melarat kok bangun kayangan iki ora ndelok karo kahanane bapakmu kuwi. Nganggo sopan le. Kok njur ngadeg metenteng ngarepe Prabu Baladewa. Truk, iki wis kelewat ukuran menungsa. Sing dinyak udu aku neh ning babe. Babe sapa? Babe Semar. Ayah. Ngono. Bagong kok nyebut kok ayah ora. Bapak Semar. Kula nek nganti bapakku dieceh karo Ratu Mandura sing jeneng Baladewa iki, aku ora trima, Truk. Gong iki malah dadi geger kriwikan, dadi grojokan, geguyon, dadi tangisan. Nek kowe ora wani mulya. Mulya ora. Kalakonane dhewe nang kene. Edan malah nyemprot-nyemprot idune. Aku urung raup to. Hus. Prabu Baladewa. Piye? Kowe aja sak kepenakmu dhewe ngonekke aku. Rada mundur sinuwun. Iya, iya. Mundur apa tak nesoni? Iya, iya wis. Nek ngene iki ra wedira sapa-sapa. Karepmu piye kowe ngonekke aku kaya ngono? Karepmu piye kowe ngonekke bapak? Melek mripatmu kowe. Kowe ngonekke bapak wong sekeng gedhi bal 27, wong elek nyolok mripat, tok sawang saka ngendi, ha? Aku wis ra nggo basa-basanan karo kowe. Percuma kowe tak basani. Wong kowe iki duwe derajat, duwe pangkat. Ning kowe ora ndek unggah-ungguh, ora ndek tata krama. Kowe ora mbasani karo Bagong. Monggo kudune kowe basa karo aku, tuwa aku mbangane kowe, ning kowe batur, ning aku wong tuwa. Ngono. Ya jal piye tokno nek ora percaya. Nek iso mlebu nang wetenge Bagong, berarti aku dipestheke mati saka tangane Prabu Baladewa. Ning nek Bagong ditamani Nenggala ora apa-apa, kewirangan kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa. Dundang bol kok ora ngundang boyok ngono. Dhuwure bol. Dhuwure bol jengkolmu ora. Cangkem. Mangagung mugi ngayomana marang Praja Ngamarta saisinipun nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula. Koko Prabu pangayoman kula ing madyapada prapting delahan. Koko Prabu Ndwarawati sarawuh paduka ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula. Koko Prabu pangayoman kula ing Dwaraka Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangestu ngara wayah Bathara jagat. Nun inggih Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka ing Ndwarawati. Dupik kula tampi timbalan paduka Yayi Prabu ing Amarta. Asung paseganipun paduka Yayi sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah. Namung keparenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu. Kula pundi cundhaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jeng ngandika lenggah Koko Prabu Ndwarawati kawula noknon Yayi. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Raka ing Ndwarawati dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta Yayi Prabu Darma Aji. Miwah Koko Prabu Baladewa sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten Praja Ngamarta Koko Prabu Koko Prabu Baladewa ing Mandura. Jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat Patih Indra Jaladewaku. Iya Yayi. Tansah pinayunganing kawidadan niring sambi kula sowanipun ing Raka ing Mandura. Tansah pinayunganing kawidadan niring sambi kala durga mendhak kala sirna. Mboten mangke alangan setunggal menapa sowan kula wonten Praja Ngamarta dinten sakmangke menika namung keparenga ingkang Raka ing Mandura ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta Prabu Darma Kusuma. Kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Mboten langkung kasekecakno anggen jeng ngandika lenggah Koko Prabu Mandura. Kawula nokon Yayi sampun mboten kirang prayogi. Pisawanipun ingkang Raka ing Mandura dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturke sembahku katura. Kresna kakangku. Dimas kadangipun Kakang Werkudara ya. Siadi atur bekti karo pun Kakang wis ndak tampa. Akarya bombong penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang tampanana. Werkudara. Ndak gegem dadekake jimat. Bule kakangku aku ngaturake basaku katura. Baladewa kakangku. Kadangipun Kakang Kyai Werkudara ya. Siadi ngaturke bekti karo pun Kakang wis tak tampa kanthi lega legawaning penggalipun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Mandura tampanana Bratasena. Ndak gegem dadekake jimat. Ora liwat padha prayogakno nggonmu lenggah. Werkudara ya, kaya wis ora kurang kepenak praptaning pun Kakang. Ya, Werkudara. Kaya wis prayoga praptaning pun Kakang ing Mandura. Koko Prabu, nadyan kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Koko Prabu kekalih, Koko Prabu Ndorowati miwah Koko Prabu Baladewa. Arjuna ndak tampa pangestunipun Kakang tampanana. Ya, Janaka. Wis ndak tampa sira ngaturke bekti karo pun Kakang pangestunipun Kakang ing Mandura tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih. Dayanana ing kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu, Koko Prabu kekalih, Koko Prabu Ndorowati miwah Koko Prabu Mandura. Ya ya Arjuna kaya wis ora kurang kepenak. Ya Janaka. Kaya wis prayoga praptanipun Kakang ing Mandura. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk, Koko Prabu sembah bekti kula katur. Ya ya kembar ndak tampa. Pangestunipun Kakang tampanana kembar. Ya Nakula Sadewa. Ndak tampa sira atur bekti kalaupun pun Kakang. Ora liwat pangestuning Baladewa tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Nggih, kula pun dinggo jimat paripin kasantosan Koko Prabu. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Ya ya kembar kaya wis ora kurang kepenak praptaning pun Kakang ing Ndorowati. Ana ing Datulya Praja Ngamarta dina samengko iki kembar. Koko Prabu saestu adamel gagap gugup guragapan raosing manah. Krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna menapa wigatosipun. Nanging menawi wadi tumraping para kadang tuwin sentana, monggo Koko Prabu kula dherekaken manjing saklebeting kedaton. Pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta pun Darma Kusuma. Yayi, wale-wale menapa? Sowanipun ing Raka Ndorowati titik lenggan sakmangke ingkang sepisan. Sejatosipun tuwi dhateng jiwananing kadang-kadang kula para Pandhawa. Syukur Yayi. Dening kadang-kadang kula para Pandhawa tansah kinayoman dhateng barokah Hyang Maha Nasa. Pun Kakang nderek remen. Koko Prabu sedaya awit berkah pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu matur sembah nuwun. Dene dungkap angka kalih. Kedarang-darang suwanipun ingkang Raka Indrawati prapting praja Ngamarta dinten sakmangke menika estunipun mugi andadosna ing kawuningan. Suwanipun ingkang Raka Indrawati dinten sakmangke nyuwun kawelasan dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Ing kawelasan menika kala wau mugi paduka Yayi Prabu sakadang wonten sukalaning penggalih amadhangi pepeteng ingkang tumanduk dhateng praja Indrawati. Mila sowan kula Blakasuta namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng mring kadang-kadang kula para Pandhawa supados berat penandang yang sinandang dhateng Raka Indrawati menika Yayi. Yayi Prabu Darma Kusuma. Andrah ingkang wis witurum. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana Koko Prabu ngantos kejut raosing manah kula. Dene paduka paring dawuh rawuh paduka wonten praja Ngamarta nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa. Ngemuti bilih paduka menika pengayomaning para Pandhawa, paduka menika pujangganing para Pandhawa. Bebasan Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu. Nanging sabab menapa dene sakmangke paduka paring dawuh bilih rawuh paduka namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa. Kula nuwun sewu Koko Prabu, mengkusa raos ingkang kados pundi? Dene paduka paring dawuh ingkang mekaten Koko Prabu, Yayi, wonten timbalan. Ale-ale menapa? Estunipun sampun nuda kawis tigang candra etang klenggan dinta samangke menika negari Ndrawati kados nampi welaking Jawata. Negari Ndrawati kados ketaman pegebluk kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Mongko sampun boten kirang-kirang anggen kula ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandening katindakaken gagar wigar tenantuk karya. Nalika semanten kula rencangi sarenalite sesemek ron raja mula bebantal bata sarimbak. Madyaning prihatos kala wau pun kakang nampi sasmitaning gaib menika sasmitaning Jawata ingkang dumeling wonten ing Karna bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ing neraka ing Ndrawati. Mekaten Yayi munggah menapa ing kedadosan wonten praja ing Ndrawati. Lho nun papunten Yayi. Mboten marab-arab pisan dhateng aturipun Yai Kresna babar pisan mboten nanging sanget mboten kinten. Ing wanci enjing Yai Prabu Kresna sampun rawuh wonten praja ing Mandura sarwi atawang-tawang waspa. Sareng kula dangu menawa ta sababipun dene Kresna sowan dhateng negari Mandura sarwi atawang-tawang waspa. Kresna tumuli matur purwa madya lan busananipun tinampi dhateng neraka ing Mandura. Nuwun sewu. Mboten nama kula badhe ngetingalaken labatanipun Yai Kresna menika babar pisan mboten namung jagat menika sampun dados paseksen. Bilih antawisipun Ngamarta lan Ndrawati menika kalih kaliye ngatunggal tiganipun ngemor menika Mandura. Sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak para Pandhawa nampi ribet Yai Prabu Ndrawati saged ngudari ribet menika kala wau. Pendak-pendak para Pandhawa nampi pepeteng Yai Prabu Ndrawati saged ngudari pepeteng menika kala wau. Mila sampun satrepipun menawi Yai Prabu tumunten paring pitulungan dhateng kadang kula Yai Prabu Ndrawati. Kula inggih minangka dados saksi tama aturipun Yai Kresna bilih negari Ndrawati dinten sakmangke ketaman pegebluk ingkang madal saliring usada. Wondene sagedipun waluya nirmala temah jati namung para Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun kadang kula ing Dwaraka. Inggih Koko Prabu. Namung kula nyuwun pangapunten. Gandheng Pandhawa menika mboten kula piyambak. Nanging klebet Werkudara Janaka miwah kembar menika ugi peranganing para Pandhawa. Mila menapa dipun kemarengaken kula nedya tetarosan langkung rumiyin kaliyan kadang-kadang kula para Pandhawa. Menika langkung prayogi Yayi. Sumangga kula aturi andangu dhateng kadang paduka sekawan cacahipun. Werkudara, nggih. Ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Pun kakang ngaturake apa kang dadi wigatine Koko Prabu Ndrawati Siadi wis midhanget dhewe. Piye Dimas miturut penemuning Siadi Werkudara? Wah. Yen pancen Werkudara dadi srana waluyaning praja ing Ndrawati, nadyan aku mbok dawuhi munggah gunung njegur segara aku ora bakal selak dados sarana waluyaning praja ing Ndrawati. Semantun ugi kula Koko Prabu. Nadyan bebasan kedah manjing tumangan kula mboten badhe selak waton dados sarana waluyaning praja ing Ndrawati. Semantun ugi kula Koko Prabu. Nadyan kadhawan mlampah ingkang tebih kula mboten badhe selak waton dados sarana waluyaning praja ing Ndrawati. Nadyan kula kadhawan beto barang ing awrat kula tartemtu sendika ndherek waton dados sarana waluyaning praja ing Ndrawati Koko Prabu. Koko Prabu paduka midhangan piyambak kesaganipun para kadang matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan. Ing mekaten tumuli kula aturi paring dawuh menggah menapa ing kedah katindakaken dening para Pandhawa punta sakadang boten badhe selak. Yayi, wale-wale menapa? Sawanipun ing Neraka Ndrawati menika mituruti dhateng sasmita ing Jawata ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ing neraka ing Ndrawati. Mungla midos nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma. Nalika semanten dumi midhangan sabdanipun ing neraka ing Ndrawati tuhu nalindra ingkang wicaksana wasis. Parandening mangke kandhek wonten ing ingkang rayi iki Lurah Bagong ingkang mantun mancat pancaniti minggah datulaya. Nyerpepeh, nyerpepeh pindha sata metarangan makarya mbang para kawula kanca piyak-piyak ana daya minggir jaluk dalan, jaluk dalan minggir. Ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika kadidene sowanipun Panakawan Petruk Sumawana Bagong. Ingkang sowan wonten Praja Ngamarta Koko Prabu jagat wasisaning Bathara Wayah tur jagat. Kaleresan Yai. Nanging dipun menapak-menapakno Petruk menika panakawan paduka Yai Prabu. Menika abdi Ngamarta. Mbok menawi Petruk wonten wigatos anggenipun sowan ngabiyantara ngersa paduka Yai Prabu tumuli timbalana sowanipun Petruk. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mboten kinten babar pisan bilih Petruk sowan wonten negari Ngamarta. Menika sajaipun ngemu wigatos. Koko Prabu, Petruk sowan wonten negari Ngamarta. Panakawan Petruk. Lha iya, pun Kakang ya wis weruh. Yen Petruk wae genep tata kramane. Ngandhake yen to Petruk kuwi abdi negara Ngamarta ingkang ora tinggal marang unggah-ungguh lan tata krama. Saiki sawangan to, iki adine Petruk iki apa member kaya ngene iki. Lah ing atase munggah kraton kok ming nganggo training. Nganggo sabuke nganggo kolor kaya ngono kuwi, ora nganggo sarung, ora nganggo kathok sak piturute. Apa pantes Kresna? Koko Prabu nadyan mekaten menika abdi dalem paduka. Mbok menawi wonten bab ingkang kirang prayogi tumanduk dhateng panakawan Bagong. Wekasan kados mekaten kawontenanipun Bagong. Nun. Kok ora nganggo klambi, ora nganggo sandangan kaya kakangmu? Teles e. Teles piye? Karang nggih nganu kudanan terus kula pepe. Lah niki wau dijak kali Petruk terus langsung budal. Wontene nggih ngenten niki karang wong ora duwe sinuwun mbok pun mboten napa-napa. Sing penting kula niku ora colong jupuk, kula ora tumindak ala. Arep sandangan kula elek kaya ngeten. Sing wigati rak pokoke kula tumindake apik. Lho lah iya, aku ya mung ngandani yen to nganggo tata krama. Nggih, nggih nyuwun ngapunten diapunten nggih. Ya wis ora apa-apa sesuk meneh nek sowan ratu ngandani nganggo ingkang jangkep. Nun nggih, ngestokaken dawuh. Wonten timbalan Koko Prabu. Dumunten katimbalan nama wigatosipun Petruk dene sowan wonten negari Ngamarta. Menawi sekinten sowanipun Petruk menika sae, Paduka Yai Prabu kedang legahi bawa leksana nanging menawi namung bebuthek banyu bening kawontenan praja ing Ngamarta. Kedahipun Petruk dipun emutaken. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mugi kepareng lenggah ingkang langkung prayogi. Panakawan Petruk sawise satata nggonmu ngadhep ngarsan ingsun padha raharja sapraptanira panakawan Petruk. Nun amit pasang Kalimantabi tinebina ing laduni dumawaing tawang tuwang. Linepatna ing tolak manu sinuwun. Lepat diagung pangaksami kula ngrumaosi bilih kula menika namung panakawan. Kula menika namung batur, kula menika namung kawula andhap panggenan kula. Mila menawi wonten kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh nyuwun pangapunten sinuwun. Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk. Panakawan ndak tampa, pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Paring pangestu paduka Gusti kula ingkang sinuwun amawahana kabagyaning gesang kula. Iya ya panakawan Petruk prayogakna. Lho nggih, sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Panakawan Bagong padha raharja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma, wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Bagong ndak tampa. Pangestuku tampanana panakawan Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan paring pangestu paduka amawahana kabagyaning gesang kula. Bagong prayogakna. Nun inggih, sampun boten kirang prayogi pisuwan kula. Petruk kanthong bolong padha raharja sapraptamu. Sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjuk. Pangestuku tampanana Petruk. Nun inggih, kula pundi nggo jimat paripe. Panakawan Bagong padha raharja. Sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya ya Bagong. Pangestuku tampanana panakawan. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Panakawan Petruk padha raharja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Yo tak tampa pangestuku tampanana. Bagong padha raharja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Yo prayogakna. Nun inggih, sampun boten kirang prayogi. Petruk slamet tekamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo pangestuku tampanana. Nun inggih Bagong. Dalem Den. Slamet tekamu. Pangestunipun wilujeng prayogakna. Nun inggih, sampun boten kirang prayogi Ndara. Panakawan Petruk Bagong padha raharja. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya iya Panakawan prayogakna. Panakawan Petruk lan Bagong padha raharja. Ndara kembar wilujeng den bekti kula kunjuk. Ndara kembar wilujeng den bekti kula kunjuk. Iya iya tak tampa prayogakna Panakawan. Sampun boten kirang mriki pisawanipun ngabdipun Petruk. Petruk kanthong bolong wonten dawuh sinuwun. Mono gage matura. Sowan ning Praja Ngamarta iki saka karepmu dhewe apa pancen diutus dening bapakmu Semar? Yen pancen diutus dening bapakmu Semar, apa wigatine? Yen pancen saka karepmu dhewe, duwe perlu apa Petruk dene sowan ning ngersaning Bendara? Sampun marengaken matur sinuwun. Ya wis ndak keparengake, matur sembah nuwun. Namung saderengipun kula matur kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klapa. Apurenta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atur nasa paduka Sang Nata. Menawi wonten cewete ngatur diagung pangaksami jer kula menika namung panakawan, kula menika namung batur. Kula menika namung kawula. Mila menawi wonten duna dungkap kiranging tata krami subasita lan unggah-ungguh kula nyuwun pangaksami. Ora dadi ngopo Panakawan. Mula diage matura Petruk, matur sembah nuwun. Estunipun ngaten sinuwun, sowan kula menika mboten saking pekajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Lan mugi andados ing kawuningan sampun wonten kinten-kinten setunggal candra menika bapak niku kaya wong masuk angin ning waras. Kaya wong waras ning nek kula sawang kok kaya wong lara. Lire kepiye Petruk? Saben dinten niku ming mogok-mogok teng ngajeng griya, mboten mobah, mboten musik. Monggo pendak ditakoni ora tau wangsulan. Dedaharan sing diaturake ibu ngersaning bapak ora tau didahar, unjukan ora tau diunjuk. Bapak niku nek kula sawang kaya nelongso atine. Mula suwe-suwe kula kalih Gareng kalih Bagong tumuli sowan ngersaning bapak. Nanjeke apa ta wigatine? Kula matur ngersanipun bapak, "Pak, eneng apa?" Nek bapak kuwi duwe pepinginan, nek bapak kuwi duwe kekarepan, saiki bapak paringa pangandikan karo anak-anak. Merga sing jeneng wong urip ana ing alam padhang ki cakra manggilingan. Biyen aku karo Gareng karo Bagong tok gula wentah. Ning bareng saiki anak wis padha mentas, anak kuwi duwe kewajiban mituruti kekarepaning wong tuwa. Ngoten niku. Bareng kula matur kaya ngoten niku bapak terus alon-alon niku gelem paring pangandikan. Iya Petruk, nggih. Krekel-krekel alon-alon terus paring pangandikan kali kula kali Bagong. Ngene le. Jane aku meneng wae iki ora kok perkara aku mikir kahananku dhewe ora. Luwih-luwih aku mikir kulawargaku, mikir-mikir anak-anakku ora. Wong anak-anakku ya wis mentas kabeh. Ning kowe ngerti, nuwun sewu lho kula menika ngoko merga kula nirokke suwantene bapak. Iya Petruk ora dadi ngopo. Ning kowe ngerti Semar urip ana ing alam padhang kuwi merga aku gelem didapuk dadi menungsa. Nek aku biyen gelem dadi dewa, mestine uripku ora kaya ngene iki. Ning gandeng aku ki gandrung karo katentreman, gandrung karo kerukunan. Mula tinimbane aku dadi dewa ning Suralaya, luwung aku dadi titah minangka pamomong, duwe kewajiban momong para satriya ing ngatetengen ati suci pepayung budi rahayu. Iya Panakawan. Aku momong mbahne Pandhawa wiwit Prabu Sentanu Begawan Palasara kuwi tak mong kabeh. Ning aku rumangsa seneng momong sing gawe tentrem atiku ning sing gawe kabagyaning uripku nalika aku momong marang para Pandhawa. Sebab Pandhawa ki pepethinganing para titah, pepethinganing para satriya, para satriya sing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Nggonku momong para Pandhawa tak ati-ati wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti craprang, supaya besok Pandhawa ki dewasane dadi mustikaning para satriya. Andilalah kok kelakon. Ngamarta sing dilenggahin para Pandhawa kuwi mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tyas bagya mulya, gemah ripah loh jinawi, karta tata toraharja. Kawula uripe padha ayem tentrem masinamatan daya dinayan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ngamarta jaman semono kondhang negara ingkang panjang punjung kalukengrat ing bab apa-apane mesti kabeh padha meri marang negara Ngamarta. Iya Panakawan. Ning kok saiki ora kaya ngene ya, Truk. Kula terus matur, "Lah pripun, Pak? Ngamarta iki kok adoh sungsate karo biyen. Biyen kondang negara kebak katentreman, biyen kondang negara kebak karukunan, ning saiki tontonen kawula Ngamarta sithik mbaka sithik padha tetel kapercayane marang hukum, padha tetel kapercayane marang Ratu Gustine, wekasan akeh kawula ingkang padha nggudel bingung numbuk bentus nggugu sak karepe dhewe. Sawangan kabar sumebar ngendi-ngendi regejegan, ngendi-ngendi padha bentak sirah, malah ngendi-endi ana paten pinaten mung perkara bab ingkang sepele, mentara karo sanak kadange, mentara karo mitra karuwe, luwih-luwih mentara karo sedulure. Kanan sing kaya ngene iki kok aku miris, Truk. Nek kanan kaya ngene iki tak nengke wae, Ngamarta kuwi ora nganti sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar, mesti negara Ngamarta bakal rubuh remuk bubuk dadi rempon. Mergane apa? Kawulane wis rumangsa ora tentrem. Lah apa to sebabe kawulane kok rumangsa ora tentrem? Merga ana jarak ing antaraning kawula lan Ratu Gustine. Ratu Gustine ora gelem nyaket karang para kawula, kawulane ora percaya karo Ratu Gustine. Lah menika papan-papan panembah ora padha diparani, papan-papan pas pasinaon ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Mula Ngamarta saiki lagi tak arani anjlok morale para kawula. Merga wis ora ngerti rasa kamanungsan, wekasan akeh regejegan, akeh sing padha nggunakake hukum rimba sakarepe dhewe, mongko lali yen to melu sawijining negara ingkang duwe pernatan hukum ingkang wajib diugemi. Iya Petruk, nggih. Lah, kanan sing kaya ngene iki arep tak dandani, Truk. Bapak ngendika ngoten. Bapak ajeng dandan-dandan pripun? Merga nek iki nganti rusak tenan negara Ngamarta, sing disalahke sepisanan karo dewa ning Semar. Semar sing momong para Pandhawa kok gagal sarta ora kasembatan mujudake negara ing adil makmur warta tias bagya mulya. Mula sing ditutuh aku ora sembodo dadi pamomong, ora sembodo dadi pengayom. Mula nek nganti Ngamarta iki tak nengke wae, aku sing kesalahan. Lah, aku meneng wae iki aku duwe gagasan kepengin bangun kayangan. Lah kula mak tratap. Semar kok bangun kayangan niku, Semar niku nuwun sewu wong sekeng, wong ora duwe, wong melarat. Kok arep bangun kayangan niku terus kula tuwuh tandha pitaken. Saderenge kula matur kathah-kathah kersanipun Bapak, Bapak wis ngendika, "Kowe aja kaget. Kowe aja kaget. Aku nganggo tembung bangun kayangan iki ora bangun papan sing magrong-magrong, papan sing apik, papan sing becik, saka mas mutiara jamrud hergeni kuwi ora. Ning aku pengen bangun negara Ngamarta kuwi uripe kawulane embane kaya ning kayangan. Kayangan iki kebak matsinamatan, kebak karukunan, kebak katentreman. Ora ana rasa daya-dineya, ora ana rasa meri siji lan sijine, anane mung padha tetunggalan manunggal, sayuk rukun yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Niku kayangan. Aku pengen mujudake Ngamarta ki embane kawula uripe kaya ning kayangan." Kula matur, "Wah niku bab sing mboten gampang lho, Pak." "Gampang. Waton Pandhawa gelem rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Lima Sada, aku iso mujudake kayangan sing mapan ana negara Ngamarta." Lah sebabe napa kok Pandhawa kudu rawuh teng Karang Kadempel? Merga Pandhawa arep tak kanthi dadi siji karo para kawula. Pandhawa arep tak kanthi nyawiji karo para kawula. Merga kawula kuwi ora perlu dinahi dhuwit, ora perlu dinahi brana picis, ning dicedhaki rasane, dicaketi karo pengarepe. Dicaketi atine. Kawula nek dicedhaki artine dening para pengarepe niku mboten sah diwenehi napa-napa, panjenengane mesti bakal sengkut gumregut mbangun negara. Merga wis rumangsa digatheki karo Ratu Gustine. Mila sowan kula ngersanipun Sunan Prabu Darma Kusuma menika ingkang sepisan ngaturaken sembah bekti ingkang angka kalih nglulusaken gegayuhanipun Bapak. Inggih menika mboyong para Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada mujudaken negari ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Petruk, nggih. Wis rampung. Wis kari ngenteni jawabane piye? Ha iya. Nek nganti Sinuwun Darma Kusuma kersa rawuh Ning Karang Kadempel awak dhewe ngaturake panuwun. Ning nek ora takoni alasane apa. Mergo ya awake dhewe mbantu karo para Pandhawa iki ibarate sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil. Nek nganti mung diaturi rawuh ning Karang Kadempel kok semaya gedhe-gedhene ora kersa kuwi. Wis nek ngono Pandhawa kuwi pancen ora ngerti karo bales budi. Ora ngerti karo kabeciane awake dhewe sing wis dilakoni. Petro dalem. Aku tak taren karo kadang-kadangku dhisik ya Petro. Oh monggo, mboten napa-napa, mboten masalah. Langkung prayogi taren merga menika mujudaken satunggiling pirembagan supados sakmangke saged kasembatan panjenenganipun Bapak Semar. Menawi panjenengan sarujuk Ndara Werkudara ora cocok menika ya ora bakal mlaku. Panjenengan kali Ndara Werkudara pun mathuk pun gathuk Ndara Janaka ora mathuk niku ya ora mlaku. Mula 5 cacah menika kedah manunggal dados tunggal. Kedah saged tetunggalan rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Werkudara, nggih. Miturut penemumu piye Dimas ature Petruk? Apa gegayuhane Kakang Semar iki mau miturut Dimas Jodipati kepiye? Sagokian gunem sing tanpa guna. Ayo mangkat. Semar gedhe lelabuhane tumrap negara Ngamarta. Turaba ingkang bakal katindakake dening Semar kuwi gegayuhan sing apik, sing luhur. Ngangkat marang Praja Ngamarta. Barep kakangku, ayo budal dina iki. Iya ya Dimas. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Arjuna penemune si Adi kepiye? Petro, dalem Den. Yen pancen bapakmu mbutuhke prabeya, aja metu saka bapakmu. Madukara usungana bandane ora bakal aku wegah. Waton bapakmu kasembadan bangun kayangan wonten praja Ngamarta. Petro, matur sembah nuwun. Ndara kembar pripun? Petro, aku ya sarujuk. Petro, yen isih kurang prabeya, yen perlu kasatriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa. Sing wigati mengko bapakmu kelakon penjangkane. Wah, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ndara Werkudara sarujuk, Ndara Janaka mathuk, Ndara kembar wis cocok. Monggo sinuwun. Samangke kula aturi paring dawuh. Kepareng paduka tedhak dhateng Karang Kadempel benjang menapa? Menawi saking pamayogi kula inggih dinten menika ugi kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Kusik Petruk sabar sawetara. Iya, sebabipun ewuh kaya rasaku, bingung rasaku Petruk. Inggih, sebabe napa? Krana sowanmu kuwi kalah dhisik karo Koko Prabu Ndarawati. Lho, Sinuwun Ndarawati. Iya. Sinuwun Ndarawati rawuh mriki menapa wonten wigatos? Ana Petruk, wigatosipun wigatine tanung ngampil pustaka jamus kelima sada. Nyuwun ngampil pustaka jamus kelima sada? Iya. Dipun dadosaken menapa? Ngerti yen to negara Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya. Yen to tinumbalan pustaka jamus kelima sada. Mongko rawuhe luwih dhisik tinimbang sowanmu. Kepiye meneh Petruk, ingkang dhisik kudu tak dhisikake, ingkang keri ya kudu ngalah kelawan ingkang dhisik. Mula kang sangka kuwi yen to bapakmu kepengin rawuhing para Pandhawa kudu ngenteni pustaka jamus kelima sada. Sada negara Ndarawati dhisik samengko tumuli tak boyong marang Karang Kadempel Petruk. Wo. Gong, ha? Rasida le. Rasida ngapa? Ndara Werkudara wis cocok, Ndara Janaka wis mathuk, Ndara Nakula Setembar wis oke, Ndara Puntadewa wis nyetujoni ning ana pepalang. Apa pepalange? Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati ngapa? Rawuh mrene rak. Sinuwun Ndarawati iki minangka kadang wredane para Pandhawa. Gosek. Sinuwun Ndarawati iki ya duwe karep, duwe sedya. Sedyane nyuwun ngampil pustaka jamus kelima sada. Arga ngapa e? Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temah jati yen to tinumbalan pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Piye? Mongko awake dhewe le sowan kalah dhisik karo Sinuwun Ndarawati. Mula Sinuwun Puntadewa kudu nglungguhi bawa laksana. Sing dhisik didhisikake, sing keri ya kudu keri. Mula awake dhewe saiki ora iso piye-piye, anane ming nimpa bali matur karo bapak. Aja kesusu. Aja kesusu piye? Kene aku sak sing matur, gentenan. Gentenan. Wis ta mundur. Oh iya, iya. Ning ora gawe masalah lho, Gong. Ora, iki mung genahke kok. Heeh. Nek ora tak genake ndak rampung-rampung. Ya. Kowe iki goblok kok terus ora. Mundur ana? Ya, mundur. Ning aku wis weling karo kowe aja gawe masalah. Ora, aku mung arep takon karo Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ya. Masalahe apa kok Sinuwun Kresna kuwi pengen nyilun ngambil pustaka Jamus Klima Sada? Ya. Sing tata krama lho. Siap. Ya. Nuwun sewu Sinuwun. Iya Bagong, eneng apa? Ajeng nyuwun prisa. Arep takon apa? Sinuwun Ndarawati nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sada kangge menapa? Dinggo tumbal wadaling praja ing Dwarawati ingkang wigati bakal kinarya tumbal wadaling praja Bagong. Nuwun sewu, kok nggo tumbal Ndarawati kenging napa? Kena pagebluk. Akeh kawula ingkang esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan Bagong. Pun kula tampa pangendika sampeyan. Ning niki kula entuk ngrembug perkara Sinuwun Ndarawati napa mboten? Ya wis sak karepmu Panakawan. Nek entuk ajeng kula jelaske. Mboten mboten napa-napa. Kula nyuwun palilahipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Jalaran panjenengan menika nuwun sewu nalendra negari Ngamarta ingkang jenang wenang jenange bor dhateng kawontenan Datulaya. Sira arep matur apa Bagong? Namung atur keterangan. Iya, matur keterangan sing kepiye? Nuwun sewu nggih. Pegebluk utawa welaking Jawata. Niku nuwun sewu, niku diparingke sing gawe urip dhateng papan sing pancen menungsane niku ora iso dikandhani. Tegese kon manembah ora gelem manembah, kon tumindak apik ora gelem tumindak apik. Niku dewa mesti paring pagebluk kalih papan niku. Sranane digawe napa mawon, larang sandang, larang pangan, ketukulan ditandur ora tukul. Niku sing gawe Gusti. Iya. Nah, sakniki kula aturi metung sinuwun. Nalendra lenggah siniwaka menika nuwun sewu sampun ngantos gampil gugu dhateng aturipun sinten kemawon. Mboten mawas menapa menika pepunden, mboten mawas menapa menika nayaka lan punggawa, kudu dipetung nganggo nalar sing ganep. Lire piye Bagong? Sakniki kula tak takon. Ngastina niku sing dadi ratu Prabu Duryudana. Sak kurawane teng mriku enten Sengkuni, teng mriku enten Durna. Niku menungsa-menungsa pendak dina do gawe dosa. Iya. Ning rak kok ora ketaman pegebluk. Kok ayem-ayem mawon, kok tentrem-tentrem mawon. Terus saniki kula tak nyuwun pirsa karo sampeyan. Negara sing ratune Titis Dewa niku negari pundi? Ndorowati. Betul. Negara sing ratune Titis Dewa niku negara Ndorowati. Iya, Panakawan Bagong. Titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Saiki negara sing ratune ratu lumrah, ora Titis Dewa, do ora ketaman pegebluk. Kok negara sing ketunggon ratu Titis Dewa kok ketaman pegebluk niku nuwun sewu. Napa ketemu nalar? Apa ketemu ngakal? Monggo sing dadi ratu Titis Dewa lho. Lah niki enten mriki niki panjenengan niku aja gampang percaya. Ratu niku nek gampang percaya morat-marit negarane. Ratu niku nek ora nggunake paningal batin, ming paningal lahir tok, morat-marit negarane. Sakniki ketemune ngaten mawon. Ketemune piye Bagong? Nuwun sewu. Jaman sak mangke menika aja percaya karo wong sing paling cedhak kali panjenengan, aja percaya karo kanca sampeyan, nuwun sewu rencang sampeyan. Merga ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Niki akeh sing kanca tegel karo kanca, sedulur tegel karo sedulure dhewe merga mung kepengin kedulungan derajat pangkat, merga mung kepengin kedulungan bondo donya. Niku lho, Den. Mula panjenengan kudu menggalih babakan perkara niku. Nuwun sewu, sakniki pertanyaannya, ya nek iki Kresna tenan, nek udu ayo. Nek udu Kresna, terus pustaka Jamus Klima Sada digawa nata Ndarawati, digawa teng negara Ndarawati. Dinggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem. Monggo dipendhem niku ora bakal bali meneh. Monggo pustaka Jamus Klima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Menika panggesanganipun para kawula sak negara Ngamarta. Nek nganti Pandhawa koncatan pustaka Jamus Klima Sada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, argawe cilakaning Pandhawa niku bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Semangka pusaka wis kebacut dadekke tumbal. Sampeyan wis ora duwe pusaka Jamus Klimasada. Wong sing ora seneng karo Pandhawa, gawe cilakaning Pandhawa gampang. Goleki Kresna sing gawa wis ora ana, merga nuwun sewu niki mung gaweane wong. Napa sampeyan mboten percaya, mboten cilaka? Iya, Bagong. Nggih, mula nuwun sewu lho, kula ora arep obong-obong siji lan sijine. Ning niki benerke, benerke kahanan supaya kabeh menika iso kelakon ora ana sing dirugekke. Ning nek Semar, Semar niku karepe Pandhawa rawuh 5 cacahe teng Karang Kadempel. Ora ndek niat napa-napa. Pandhawa ora pisah karo pustaka Jamus Klimasada. Lah tegese Semar niku pancen ngerti nek pustaka Jamus Klimasada niku ora bakal pisah karo para Pandhawa. Ning nek pusaka mang paringke Sinuwun Ndarawati menggo tumbal wis ta, yakin ora mulih pusaka. Niku yakin kula mboten ajeng aja-aja ora bakal bali teng tanganing para Pandhawa. Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klimasada. Nah, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cilakaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Saniki ngeten Sinuwun. Niku terserah sampean. Ajeng mang paringke Sinuwun Ndarawati napa kula kalih Petruk niku monggo. Ning kula suwun kula cek nyekeli aturipun Bagong. Kula aturi gatosaken aturipun Bagong. Mang petang-petang teng penggalih panjenengan. Bener sapa? Ngoten. Apik mang paringke Sinuwun Ndarawati napa apik mang paringke Bagong? Niku teng lambe ati sampean. Nek apik mang paringke Kresna nggih mang paringke Kresna, nek apik mang paringke Bagong nggih mang paringke Bagong. Nek diparingke Kresna menggo tumbal, nek diparingke Bagong ora pisah karo para Pandhawa prapteng Karang Kadempel. Ngoten mawon. Ngatos-atos lho. Saniki akeh wong nyewake sandangan wayang wong. Nek nganti niki panjalmaning menungsa sing niate mung arep gawe rusak negara Ngamarta terus nyilih nyewa sandangan wayang wong wujude Kresna mung arep nggo apus-apus, wah sampean cilaka, yakin niku kula mboten gawe-gawe. Maning jajalan sukertaning bawana iblis lanat. Bagong. Ponokawan Bagong. Mudyar kowe. Aku ora iso omong karo kowe to, ora usah sok gawe masalah. Ora usah sok gawe perkara. Unek-unekke Sinuwun Ndarawati kakangne nesu. Truk? Kowe kakangne sapa? Kakangne Bagong. Kakangne nesu kok kakangku ora nesu. Anggo ngopo aku nesu ngewangi karo kowe? Dewangi, Truk. Ponokan Bagong. Wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe gage wangsul ngopi takonku kanthi pertitis. Derajatmu ya apa? Derajatmu ya apa? Batur, kok ngene kok ratu. Nggih batur ya Ponokawan. Ponokawan ki papane ngendi? Teng isor. Kula menika namung kere, kula menika namung gedibal 27. Ing atase derajatmu ki wing batur kok dlangap-dlangap ucapmu ndrewini kaya grojogan. Kowe wani ngias Maranata Ndwarawati kowe adhiku lanang. Truk. Wah, aku diwangi, Truk. Aku suwe-suwe tratapan e. Suwe wangsulan ora apa-apa. Nuwun sewu, kula niku mboten ajeng wantun, kula niku mung nglereske. Kula niku mung benerke, ning cocok mboten. Nek pustaka Jamus Klimasada niku ajeng dibeta teng Ndarawati nggo tumbal niku mung dipendhem. Nggih ta? Monggo nek dipendhem niku ora bali. Kula ngemutke Sinuwun Prabu Darma Kusuma aja nganti gampang maringake pustaka Jamus Klimasada. Napa kula ngenten iki salah? Salah. Salah kula nggih napa? Kowe salah ora nyawang karo derajatmu. Nuwun sewu, Mas. Saniki kula tak takon, sampeyan niku titahe sapa? Titahe sing gawe urip. Kula ya titahe sing gawe urip. Kowe karo aku ki padha, Mas. Sing bedake mung derajat karo pangkat. Ngoten? Nek di mata Tuhan kita itu sama. Sama-sama manusia. Aja sok tumindak kaya ngono kuwi, aja sok ngelokke kowe kere, kowe gedibal, kowe iki mung welek nyolok mripat. Dosa, Mas. Tandane dosa sampean aja nggagas kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing elek kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing ringkih kaya ngene iki. Sampean iso dadi ratu niku mergo tak coblos rai sampean. Gong, kowe le omong malah dadi masalah iki. Cerewet kowe meno. Unta Cengal ndasmu sisan. Kon ngewangi ora gelem malah meden-medeni wis kowe cengok. Alah denane wis bacut wani ya wis bacut nyemplung kali. Wis terus ya mung kari ndodok. Lho. Kok mung kari ndodok piye ora? Samane ngunanake karo Bagong kleru. Napa kula kluput, kula ngemutke Ratu Gusti kula. Napa kula kleru, kula ngemutke Ratu Gusti kula. Prabu Puntadewa niku Ratu Gusti kula. Nek Ratu Gusti kula enten napa-napa nganti cilik lara gedhe mboten wonten terus sing mbayari kula ben sasi sapa? Kula wajib ngemutke Ratu Gusti kula sing kleru. Apa kaya ngene iki dianggep salah? Salah perkara derajat pangkat, derajate nggon endi, pangkate nggon endi? Kula takon karo sampean. Sapa-sapa arep digetak, sapa-sapa arep digetak. Dumeh dadi ratu galak. Tanggor iki wis saiki ayo muni ya. Amba-ambanan cangkem, amba cangkemku kasih. Sero suaraku wong. Lho ora lho iki tenanan. Sing tau nek kowe meneng wae kok kakangne nesu-nesu iki ngopo? Mergo aku tresna karo adikku lanang. Tru? Kowe tresna ora karo aku? Nek kowe tresna kowe muni ngono ki, Tru. Men aku marem, Tru. Amoh, oh setan iki. Ora gelem muni ngono to? Ora. Kowe wani ngasmani Kyai Prabu Ndrawati padha karo wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe wani ngilari dadane Kyai Prabu Ndrawati padha karo kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngila karo kahananmu. Ing ngatasi Semar arep bangun kayangan iki Semar iki derajate apa jiwa aku tak takon. Semar iki derajate apa? Aku tak takon kok wani bangun kayangan. Kowe ora nggagas to, kowe iki ora ngerti sejarah iya, Mas. Kowe ora basa karo aku, tak basanono wong sampean wis ora ngajeni karo aku. Sampean karo apa dadi Nalendra, nek karo para kawula ngajenono. Kowe aja ngleleng dadi ratu kowe. Kowe aja gaya dumeh lungguh kursi sing dhuwur. Ning aku nek gelem nglumpukke masyarakat tak jak demo telung kejeping paningal rubuh saka kursimu kowe. Aja sok ngunek-unekke masyarakat cilik kaya ngene iki tandani. Sampeyan iso gedhangkrang sila tumpang neng kursi iki mergo tak coblos, mbok ya sembodo. Biyen sampeyan le mbeseli aku pira tok kon dadi tim sukses, ha? Karo tok janjen-janjeni kene iki sesuk tak bangun aspal, tak aspal kene esuk tak cor, kene esuk tak nei toilet, kabeh ya ming telek. Nek magang ki kaya janjine kaya dara kekalangane nek wis dadi lali micek mripate. Gong sabar, Gong. Ora sabar aku nek ngene iki ora wedi sawa-sawa terus. Ya ya wis ya wis ya wis. Aja tok eleke. Ya. Aku ngelih to. Lah ya engko engko gampang. Tak nggo bengok-bengok sedhela wis teng krujuk ya weteng. Ya rasa bengok-bengok ora. Mangan ora, mangan urang. Oh. Glepunge tok ya wis ora apa-apa. Lajeng napa sampean? Arep pripun? Kula ajeng takon ngejak apa sampean? Wis rasa kekean gunung saiki kowe bali. Nun, saiki kowe bali. Bali piye? Ora samboyong Mendawa, bali. Kowe ora wedi karo aku. Kowe ora wedi karo aku. Yen nganti aku iku nesu, ana para kawan tak glandang Nenggala, kowe mati. Salah, sampean salah. Salah, Mas. Pati uripe Bagong ora ning tangane Baladewa. Apa kowe ponakane sing gawe urip apa piye? Hah? Mulane aku nang ndi-ndi iki ora tau klamben, mergo aku wonge ora tau wedi mati. Mati uripe manungsa iki ora gumantung karo kahanan apa wae, ning gumantung karo sing gawe urip. Arepa sampeyan duwe Nenggala, arepa sampeyan membanggakan bahwa apa, Gong? Bahwa bahwa Nenggala niku ampuh niku ora tumrap sampeyan. Ning ampuhing pusaka, ampuhing aji-aji menika nek diridhoi karo Allah Subhanahu wa taala. Nek Gusti ora ngeparengake pusakamu ki ampuh, mbok tok tamake apa-apa ora bakal ampuh. Jajal wae piye? Tokno nek ora percaya. Nek iso mlebu nang wetenge Bagong, berarti aku dipestheke mati saka tangane Prabu Baladewa. Ning nek Bagong ditamani Nenggala ora apa-apa, kewirangan kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa. Diundang bol kok ora gelem. Apa kon ngundang boyok ngono? Dhuwure bol. Dhuwure bol jengkulmu ora. Wah. Ngono kok ora wedi karo Baladewa. Ora, kula mboten wedi karo sampean. Bebasanipun ngaten sinuwun. Sak keranjang koplak ngendikaning Prabu Baladewa, kula lebetke kuping kiwa tak tokke kuping tengen. Ning sekelimah ngendikaning Sinuwun Prabu Duryudana. Lho. Puntadewa gong. Wah, Puntadewa lali. Bakal kula agem. Badhe kula agem lan badhe kula estokaken dawuhipun. Parat marusmaning jajalaran. Yen ngono cetha kowe wani karo Baladewa. Cetha kowe wani karo Baladewa. Wis kowe saiki bali kandha karo bapakmu. Bapakmu iki kon eling, bapakmu iki kon mulat karo kahanane. Bapakmu iki wong sekeng, bapakmu iki wong ora duwe. Kok arep bangun kayangan iki gablek apa? Mbok kon ngilo karo cengele. Mbok kon ngilo karo kahanane. Bapakmu ki wong melarat kok bangun kayangan ki ora ndelok karo kahanane bapakmu kuwi. Gong, nganggo sopan le. Kok njur ngadeg metenteng ngarepe Prabu Baladewa. Truk, iki wis kelewat tukuran menungsa iki. Tegese piye? Sing dinyak udu aku neh ning babe. Babe sapa? Babe Semar. Ayah. Ngono. Ame Bagong kok nyebut kok ayah ora. Bapak Semar. Heeh. Bapak ki wong sing paling tak hormati, Truk. Piyai sapa ngendikake bapak ki tangan tengene sing gawe urip. Mula sapa sing wani karo bapane kuwi bakal entuk hukum sing ora ana pengapura selawase urip. Siji, bakal nampa rekasa uripe, angka loro lawanging kanugrahan ditutup. Wong urip ning donya iki nek lawanging kanugrahan ditutup, arep ngopo wisan? Wis ora duwe pengarep-arep apa-apa. Mula nek nganti bapakku dieceh karo Ratu Mandura sing jeneng Baladewa iki. Baladewa, Baladewa iki aku ora trima to. Gong iki malah dadi geger kriwikan, dadi grojokan, geguyon, dadi tangisan. Nek kowe ora wani mulya. Mulya ana. Kalakonane dhewe nang kene. Edan malah nyemprot-nyemprot idune. Aku urung raup to. Hus. Prabu Baladewa. Piye? Kowe aja sak kepenakmu dhewe ngonekke aku. Rada mundur sinuwun. Iya, iya. Mundur apa tak nesoni? Iya, iya wis. Wis ngene iki ra wedi sapa-sapa. Karepmu piye kowe ngonekke aku kaya ngono? Karepmu piye kowe ngonekke bapak? Melek mripatmu kowe. Kowe ngonekke bapak wong sekeng gedhi bal 27, wong elek nyolok mripat, tok sawang saka ngendi, ha? Aku wis ra nggo basa-basanan karo kowe. Percuma kowe tak basani. Wong kowe iki duwe derajat, duwe pangkat. Ning kowe ora ndek unggah-ungguh, ora ndek tata krama. Kowe ora mbasani karo Bagong. Monggo kudune kowe basa karo aku, tuwa aku mbangane kowe, ning kowe batur, ning aku wong tuwa. Ben pokoke kudu tak luwih seru pokoke. Ana seru volumeku tak gedhekke. Terus saiki kowe ngecek karo bapak wong sekeng, tak tonton saka ngendi aku tak takon. Kowe takon wong semene iki sing do kerep ndelok wayang. Lho. Kowe ngerti nek bapak iki ora wong kene, bapak iki dewa. Sang Hyang Ismanta ya, Truk. Ismaya, ha? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Oh ya Ismanta tukang cukur. Ha iya. Sang Hyang Ismaya kuwi kakangne Bathara Guru. Apa ta sambabe bapak kok medhun ning jagat? Sebabe apa, Truk? Ambo. Kuwi ora donge kok nerangke ora. Mergo bapak ki gandrung karo kerukunan lan katentreman. Bapak gandrung karo keayeman. Bapak gandrung karo kerukunan ana ing jagat mo dadi dewa. Bapak ki nek gelem dadi dewa kae ning kayangan paling dhuwur. Kae bintange 3. Saiki kowe kok iso ngonekke bapak ki wong kere. Saiki tak takon, asalmu saka ngendi to, Mas? Hah? Kowe saka negara Mandura. Ning kowe mbiyen ki disingitke ning Widara Kandang, diakoke anak Demang. Kowe mbiyen jaman nom-nomane mikul garu, mikul ruku, golek ramban, golek suket. Nggo makani wedhusmu ning Widara Kandang. Bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu minta ampun to, Bol, Bol. Mbok yo sadar diri. Kowe asale saka desa. Wong iki aja ninggal karo lanjarane. Wong iki nek ninggal asal mula bukane, duwe derajat ora suwe, duwe pangkat cepet tetel, duwe bondo donya asat saben dina. Lho tenan aku ora goro, ya, Tru? Heeh. Wis balen ngono. Saiki ngene, aku wis kesel nyuwara iki. Sirmu piye aku tak takon? Lho, sirmu piye? Karepmu apa? Aku manut. Aku kasar ya wani, alus ya wani, padangane wani, petengane apa meneh? Lho, nantang petengan. Wah, santai tenan kowe. Tak leboni linggis, tak leboni wesi, tak leboni paku, tak leboni sakaing wesi wetengmu. Genep setahun kowe buka toko besi. Oh, disantet kok malah buka toko besi rak ya seneng malah ora. Apa? Iblis. Ayo metu Jawa. Nek pancen wani karo Baladewa, diteter sepiro kekuatane Bagong. Oke, ora nang kene papane wong nete. Metu Jawa, ah, glandang negara regane Adipati. Ayo, iya, ayo. Loh, Gong. Kok balik meneh? Aku men nyaut cagak kuwi mau apa? Sek mubeng ngono kuwi. Heeh. Wah, angel ngene kon mikir ya, Tru. Heeh. Ora paham. Heeh. Bagong piye kabul kawusanane? Kula tak metu mawon mungsu Prabu Baladewa. Lah kok ora sida matur? Wis selak jame mungkin ndak dikira kewengen iki wis 11:30 e, Tru. Ayo ngoyak Baladewa kok malah nang kono. Yo. Mboten nginten bilih kawontenanipun Praja Ngamarta tumunten kados mekaten Yayi. Malah kula menika estunipun lingsem dene Koko Prabu Mandura lah kok nglanggati pikajenganipun para panakawan. Kepareng paduka kados pundi menapa klilanana kula medal jawi ngemutaken dhateng Koko Prabu Mandura sampun ngantos kalimputing patrap. Inggih Koko Prabu kula sumanggaaken. Namung kula suwun sampun ngantos dadosaken pasulayan. Kula nyuwun pamit Yayi. Koko Prabu sembah kula ing nderekaken jengkar paduka. Werkudara. Nggih. Pun Kakang ora kepengin yen to negara Ngamarta dadi pasulayan. Mula Dimas matur marang pun Kakang, sapa ingkang mantes nampa pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Aku percaya marang kabijaksananing barep. Arep mbok paringake Kresna. Kuwi ya kabijaksananmu. Mbok paringake Panakawan kuwi ya luwih prayoga. Monggo. Aku percaya marang barep. Nanging saora-orane Dimas ndak suwun paring ngatur kelawan pun Kakang matura. Kudu pengen katindakake supaya aja kongsi kleru nggone pun Kakang maringake pusaka. Barep kakangku. Werkudara piye? Gandeng iki mangsa kala wis ngancik bedhug tengange. Nglakonana panembah ing wanci bedhug. Sawise nglakoni panembah, wah, bareng kakangku ndak suwun ngucapake asmaning Gusti marambah makaping-kaping nganti entuk wenenganing sing gawe jagat. Kadanging pun Kakang Dimas Werkudara pun Kakang ngaturake panuwun kanthi cara mengkono pun Kakang percaya lamun Gusti bakal paring pepadhang tumraping negara Ngamarta. Kula kinten menapa dipun ngendikaken Kakang Mas? Kula rumajang lan kula mathuk Koko Prabu Arjuna kula wonten paring adhawuh. Tatenen para wadyabala lan kawula aja nganti ing kawadha kasempyok ing aradan. Werkudara. Nggih. Siadi metu njaba. Tatenen para wadyabala aja nganti ning kengkena aradaning peperangan. Yo ngestake dawuh. Babar pisan budhana kang padha seba ingsun kundur kedaton. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Harya Werkudara. Purna gati ning panangkilan. Sanata asoka ndur kedaton jelok saking dampar kendara kenapit gambaran gading. Kaderangken sangganing Promban Ceti manggung ketanggung Jaka Palororo. Ingkang samya ngampil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata. Lamun katinon saking Mandra kaya jejengkaran tindaknya Sri Naranata wae. Gong apike supaya aja nganti dawe gegeran. Awak dhewe ngalah wae ayo mulih matur karo bapak nek awak dhewe ora sida mboyong para Pandhawa ingkang sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada. Iki tak sawang saka kadohan sinuwun Mandura licik. Licik piye, Truk? Ora wani tumandang dhewe ngadoni awake dhewe ning tak sawang ngawe anak-anak Pandhawa, Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Antasena. Kuwatire atiku nek dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Artine apa kuwi? Artine kasunyatan dikandhake beda karo sing wis kelakon. Iki mesti awake dhewe digawe luput karo Sinuwun Mandura dikandhake awake dhewe dadi wong kleru. Anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe nek nganti wani kowe karo aku ora ngerti tata krama ing atase batur kok wani karo Bendara. Angka loro apa ya iso awake dhewe ngalahke karo anak-anak Pandhawa. Terus rencanamu ke depan? Mulih. Mulih piye? Mulih matur bapak nek ade ra iso mboyong para Pandhawa. Terus nek mulih ngono ki rumangsamu wis rampung masalahe apa? Nyatane sing goleki awake dhewe anak-anak Pandhawa, Gong. Malah justru anak-anak Pandhawa kuwi dikandhani. Nek pancen arep ngetokke bektine karo wong tuwa, arep mbelani karo wong tuwa, mbelani Sinuwun Prabu Mandura ki dikandhake sak nyatane. Anak-anak Pandhawa ki nom-noman. Bocah nom iki keladuk wani kurang geduga. Nek nganti terus tanpa ngerti sangkan parane ora gelem nampa alasane awake dhewe, kowe karo aku diajar piye? Ayo mulih wae rasa dadak methuke anak-anak Pandhawa, manuta karo aku mulih. Sik, mulih ki ya ana hitungane lho, Truk. Ana hitungane piye? Kowe saiki tekan ngarepe bapak. Heeh. Terus matur karo bapak, "Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa. Merga pustaka Jamus Klima Sada diasta Prabu Kresna." Terus saiki aku tak takon, bapak nampa aturmu sing kaya ngono kuwi iki gela apa ora? Gela, mesti gela. Nah, mongko kowe ngerti to watake bapak? Semar kae ora iso didelok kanthi netra walaka, Truk. Semar kae ora iso ditonton nganggo mripat sing lumrah. Mripat sing lumrah piye? Semar ki nangis durung karuan atine sedih, Semar ki guyu durung karuan atine seneng. Nek tok nganti tok lapori, Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa. Semar ming mesem. Ning atine kelara-lara. Petruk anak sing dipengpengke kok ora iso mboyong para Pandhawa. Percuma utusan kowe karo aku tekan negara Ngamarta. Terus gelo atine bapak ki dingu nganti tekan bapak ora ana. Ayo bayangno. Kowe anak sing durhaka kowe. Kowe ora iso mituruti karepe wong tuwa anak sing durhaka. Nek aku mituruti karepe wong tuwa, maju mungsuh anak-anak Pandhawa, aku mati. Luwih becik mati mbangane kowe urip ora iso ngabekti karo wong tuwa. Heeh. Ana cara aku, Truk. Mulih wirang. Ning nang kene bakal tekaning pati. Aku trimo nang kene. Mergo hitung aku wirang karo mati ki nek aku milih mati. Kok iso ngono? Ha iya no. Wirang ki ora bakal ilang selawase urip. Arep wis suwe nggone tumindak ala, raine ki duwe sastra wirang. Saiki wis ora kelingan. Ning nek kelingan dielingke karo sanak kadang sedulur bakal wirang meneh. Wirang ki ora bakal ilang selawase urip. Ning nek mati wis karurane ora ngrasake apa-apa. Ora weruh kahanan, ora weruh lelakon, ora ditagih utang. Tentrem malah uripe. Ngono ya, Le. Heeh. Nek ngono piye miturut kowe? Maju terus. Pantang mundur. Mungsuhe anak-anak Pandhawa. Justru kuwi bocah wingi sore kok kowe kalah karo bayi wingi sore ta, Truk? Wah, ora sembodo kalau le menyang mau gong. Pokoke nek ana apa-apa tanggung wong loro. Neng kono mati ya dilakoni, urip ya disandang. Aku omong apa aku tak takon. Aku saiki rada sir-siran atiku. Rasah dilangke. Kok rasah dilangke? Dilangke le sir-siran. Heeh. Saiki kowe tak pikir, mulih wirang ning nang kene mati. Mati sisan nek cara aku malah ora masalah. Terus saiki tak takon. Wong mati ki rak ming telung perkara ta, Truk? Apa wae? Mati utama, mati madya, mati nista. Mati utama, matine wong labuh kebener. Labuh agama, labuh nusa bangsa, labuh wong tuwa, mongko wong tuane bener ki mati utama. Kowe modar petuk malaikat lebokke swarga. Tanpa ditimbang ala becikmu. Mergo kowe mati utama. Ngono ya. Heeh. Mati madya disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka dipetung dosamu. Nek akeh dosane cemplung neraka, nek akeh apike cemplung swarga. Mati nista, matine wong lalu. Ora ditampa karo sing gawe urip, sukmane ngrambyang manggon ning kayu watu pendak malam Jumat Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Kuwi mati nista. Mulai ayo tandangi lelakon iki. Nek kowe wani ngadepi anak-anak Pandhawa, matimu mati utama, wenehi kunci swarga karo sing gawe urip. Petro, iki kontrakmu swarga. Mlebu ning kono tampane widodari. Ora seneng atine. Heeh ya. Wis maju. Ning aku kok tetep wedi ya, Kok. Nek mungsu anak-anak Pandhawa kok aku tetep semelang. Wah, jan wis. Carane membangkitkan semangat kowe iki kepiye ta, Tru? Lah nyatane aku nek musuh anak-anak Pandhawa, Ndara Antasena ngantem aku pisan mudhar arep nglawan piye. Ngene wae. Saiki ngene. Ki engko nek ana anak Pandhawa Gatotkaca Pantarja Antasena tekan kene, takoni karepe apa? Ya. Nek kira-kira arep mateni karo kowe, ora kena jak rembugan, kowe rasa melu-melu sing nandangi aku. Iki ora mung ngomong kosong lho iki. Soale kowe iki kulino ngapusi. Kowe kok aku senengane ngono kuwi kok ora inting ora omong kosong. Ora, yakin. Aku serius iki, Truk. Ya. Terus kowe nang ndi? Aku nang mburimu. Aku wis nganggo kathok pencak silat ngene iki aja kuwatir. Ya. Kowe nang mburiku kene. Heeh. Kowe nek kira-kira Antasena apa Garuda Pantarja tekan kene, arep mateni kowe, kowe langsung jawel aku tak sikate, Truk. Wah, ya. Wah, iki aku seneng niki. Dadi kowe iki cangkemmu amba iki ora mung kokean omong nih ya nyambut gawe. Ah, ya kokean madang barang. Ah iya. Ning ora apa-apa, ora masalah. Mburi kene, Gong, tak tunggune. Aku siap-siap kowe engko nek ketemu sapa wae takonono arep mateni kowe, arep mateni aku, aku jawilen tak ajahe, Truk. Ya, tenan ya, Gong. Tenan aja kuwatir. Ya, wah seneng. Toto-toto, Gong, tak takonane engko nek kira-kira arep mateni awake dhewe, kowe tak jawil. Siap, rasa kuwatir aku tak mikir jurus. Oh iya. Ndara Antasena. Iya, Truk. Rawuh mriki kok sajake nawung duka enten apa, Den? Pancen kepara nyata. Kowe tak takoni ngaku ya, Truk. Nggih, kula mboten ajeng goroh kalih pepundhen. Jer nyatanipun sampeyan niku bendara kula, kula mboten ajeng goroh. Truk kowe tak takoni, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya? Oh nggih. Lah pripun to? Yen kowe wani tenan karo Siwa Mandura, aku dikongkon karo Siwa Baladewa kon goleki karo kowe, kon bondo tanganmu ton ngrincung sikilmu. Nek kowe ora gelem, nek kowe bangga aja kelakon dosa, aku ingkang bakal mulasara karo kowe. Mula mapano tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu dina iki, Petro. Mangriye to? Dirembug sik perkarane, rasa dadak rembugan perkara. Kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe memirang marang pasuryaning para pepundhen Pandhawa. Memirang karo anak-anak Pandhawa, kowe abdi sing ora ngerti tata krama, abdi sing ora ngerti unggah-ungguh. Kowe mirang-mirangke pepundhen Pandhawa mongko manuta tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu, Petro. Ayo Gong, Gong, Gong. Ayo. Gong. Sik, wetengku lara, aduh. Wetengku lara banget iki. Lah terus piye iki? Sik, lara tenan iki, lara sak ndur-ndure barang iki, Truk. Oh apa? Heeh. Waduh, tekan pulung ati ya, Truk, rasane. Asam lambung. Asam lambungku munggah iki. Rasa mikir werna-werna. Kanane kaya ngene kon mikir werna-werna. Asam lambungku munggah tenan. Jak omong-omongan sik, Truk. Iya, iya. Ngono wis mari tak gebukane. Iya, iya. Siap lho Nino, siap, siap. Mangriyen, Den. Perkara kula ajeng mangcekel monggo ning nuwun sewu. Sing jeneng wong niku adil-adile nek sampeyan niku nampa pelapuraning Ndara Baladewa, ning ya sampeyan nampa atur kula, tegese loro-lorone disuwuni keterangan. Nek pun keterangan loro-loro niku pun mlebu teng sampeyan, mangsaring sing bener sing pundi, sing luput sing pundi. Perkara Petro ajeng mangboto bandanen. Petro ajeng nglebokke pakunjaran, manglebokke pakunjaran mboten napa-napa. Mboten. Ning kula tak matur, apa to sababe kula kok wani karo Sunan Mandura? Niku wonten perkarane. Perkarane apa? Sing wani niku dudu kula. Lho, sapa? Niki, duwer niki. Adi kula niki. Ning sareng kula petung Bagong wani niku mergo Bagong belani karo bapak. Lho, belani karo bapak piye? Kula dikongkon karo Bapak Semar. Yo, dikongkon angge dikongkon teng negara Ngamarta, bapak niku ajeng bangun kayangan. Bangun morale para kawula sak negara Ngamarta. Syarate Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus miyang jimat Klimasada. Ning teng riku pun wonten Sri Ndarawati Sinun Prabu Mandura ngendikake nek kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada kinarya tumbal wadaling negara. Lah niki duwer nerangke negara sing ketunggon Sang Hyang Wisnu kok ketaman pegebluk niku napa? Wonten kelakone. Mongko negara-negara liya niku ora ketaman pegebluk. Ning kok negara Ndarawati sing ketunggon dewa kok ketaman pegebluk. Ngoten niku. Terus Sinuwun Mandura duka. Bagong manusmane jajalan sukertane bawana kowe menungsa ora tatanan. Batore kok wani wangsulan karo Bendara. Bagong ya wangsulan. Kula wis ngelekke ning Bagong niku pancen wonge ngeyel. Terus Sinuwun Mandura ngendika ngenten iki. Bagong kowe bali yo. Kandha karo bapakmu. Bapakku wong sekeng, bapakmu ki wong ra duwe, bapakmu ki wong melarat, mung gedhi balar bangun payangan ki ngilo karo cengele. Nuwun sewu, bapakne Bagong ki ya bapak kula. Nek bapak kula dunake kaya ngono kuwi kula anake kok ora nesu niku niku anak sing model piye? Nek ngunekke Petruk ngunekke Bagong ora masalah. Nek tekan bapak kula padha karo kudu mbelani bapak. Saniki kula tak takon, sampeyan tak unekke, "Eh Antasena, kowe anake Werkudara wong dlogak-dlogok ora iso ndodok." Nesu ora? Aku nesu Petruk. Nah padha kula ya nesu. Kula niku mergo dianak-anake karo bapak. Lek kula wani karo Prabu Baladewa niku mergo kula bapak kula dicecamah dening Prabu Baladewa. Nek Prabu Baladewa ora nyenggol karo bapak, tangeh kula ajeng wani karo Prabu Baladewa. Mboten ajeng wani. Sing kula waneni niku sipate, mboten kok Baladewane. Oh ngono. Nggih. Wah. Nek tak hitung-hitung kok bener kowe mbangane Prabu Baladewa, Truk. Lah kene iso menggalih. Urung tak cekel. Nek tak cekel apa aku ora dosa karo kowe. Nah, ngoten niku lho, Kyai Nom niku aja grusak-grusu ning dipetung. Belajar gelar, belajar gulung. Men aja kesluru dalan sing kleru. Aku njaluk ngapura ya, Truk. Tiba padha-padha mboten apa-apa. Wis mari, Truk. Lumayan mari iki, Truk. Wis ora lara, ora. Engko lara meneh. Ora, ora. Wong anggere muni ana apa-apa kok lara nek aman kok waras. Heeh ya, ora watakku ngono kuwi. Piye disikat saiki apa piye? Gosike, gosike. Iki wis rampung masalahe kok disikat. Lho, wis teluk kono. Ora teluk. Mergo tak rembug. Oh ya wis teruske rembugane. Ya. Sikat saiki truk ora, ora. Iki ming tanganku kemlawe pun kena wetengmu kok. Tak ora nek njawil. Ning terus pripun? Ning kowe aja seneng-seneng. Kok kula entuk seneng-seneng? Sing tekan kene ora ming aku. Sinten? Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Nek aku iso dijak rembugan apik-apik, nek Kakang Garukaca, Kakang Antarja ora iso dijak rembugan hati-hati. Waduh. Berarti niki mengke do tekan niki. Iya, goleki kowe mbondo karo kowe. Waduh. Piye, Gong? Sik migren ndasku, Truk. Kok tentrekku to? Ora kene, ndungkluk tak pacul sirahmu kene. Wong anggere muni ana bahaya kok mumet di sing wetenge lara, di sing ngambeyen. Anggere aman kok waras. Heeh, aku gumun. Gumun karo awakmu dhewe kuwi kok ora. Heeh. Ha terus kula ken pripun? Ora usah kuwatir. Ning aku njaluk karo kowe ya, Truk, nggih. Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garukaca, kowe aja bales, kowe manut wae. Atene modar. Truk Garukaca niku otot kawat balung wesi. Uyuhe wedang kopi wis gong wis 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 gong wis wis. Gong. Heeh, ya wis ya wis. Nggo neh. Ngoten. Kula nek dipotrol sirahe pripun? Ora usah wedi. Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Nganggo napa? Ki tak peres metu banyune. Banyu sungut iki iso nggo nambani wong lara anu nguripke wong mati. Kuwi lah ampuh ngono kok. Anu wae kok netel. Ak dhewe sing nggawa malah ora wirawiri lho. Nek ditetel pripun? Sapa sing aku netel? Bagong. Kene ngene tak kepruke sirahe kene. Iki ki ora pasangan e. Oh tak kira variasi e. Variasi dengkulmu wedake mobil variasi ora. Wis ngono ya, Truk. Kowe aja wani. Kowe digapak-gapake manut ning kowe golek cara men Kakang Garukaca wedi karo kowe. Oh siap. Aku tak lung, aku tak ambles bumi, nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Mangke riyin. Nek sampeyan ambles bumi terus kula le nyeluk pripun wong kula ora iso ambles bumi kok. Bagong kon gedruk lemah ping 3. Oh nggih, nggih. Engko aku metu. Oh nggih, siap ya, Gong. Nek aku loro kowe gedruk lemah ping 3. Oke, nek perkara gedruk kok. Ndang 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 ndang. June ning june ora kuwi, kuwi rak gedruk lagu. Lemah ping 3. Oh iya. Wis ngono ya, Truk. Nggih. Aku tak ambles bumi. Oh nggih. Wis, Gong, pokoke beres awak dhewe bakal ora. Ngopo Bagong? Ming jajal kok, Mas. Asem ora. Angko nek digedruk ora metu? Ha iya. Tiwas ning gedruk mempeng ora metu to? Heeh. Lah ya isin aku. Ha iya. Wae dinteni nang ngene ndara karo kanca, Gong. Heeh. Mbok kowe ganti sing biasa wae kono, Gong. Sing Bagong biasa. Ah ora. Aku nganggo iki wae sumuk banget ya awane. Adem kaya ngene kok sumuk. Sumuk aku. Oh iya. Eh dinteni ndara karo kanca nek tekan kene takoni apa wigatine. Wae ora usah wedi, iku tak gedruke ping 3. Men Ndara Antasena jedul. Ya. Gatotkaca kinon mapak. Kinon mapak Karkasuta tekapira Kresna Parta maneher. Ong ong. Parta maneher sakti nara ing ujaran wang-wang semunggar cita ing oh. Ndara Gatotkaca. Iya, Petruk. Enten apa kok rawuh mriki? Petruk, Nun. Aku tekan kene pancen goleki karo kowe. Nek pun kepanggih, aku tak takon karo kowe Wangsulana. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya? Oh nggih. Leres. Lha pripun to? Didhawuhi dening Siwa Mandura, Gatotkaca golek ana menyang ngendi papane Petruk. Yen ora gelem bali, yen perlu sampurnakno, Petruk wis wani ngina karo wong Mandura. Wani gawe wiranging para punden Pandhawa, teka derajate Petruk wani karo Baladewa. Petruk, Nun. Apa iki mbok tindakake kuwi gawe wiranging para punden Pandhawa? Mula Gatotkaca isin duwe abdi kaya kowe. Kowe bali. Nek kula purun wangsul, penak awakmu. Nek mboten purun wangsul, mapano. Pancat pundhakmu tak gembol ndasmu dina iki Petruk. Ing Jaja muntap lir kretap duka yayasinipe. Netra kocak ngundar andir. Oh. Nun sewu, Den. Pangandika sampeyan sing keri dhewe niki wau kok teng ati kula rasane lara banget. Pangandika sampeyan sing keri dhewe niku teng ati kula rasane kok larane ra jamak-jamak. Nun sewu lho Gus, niku wong tuwa. Sampeyan niku ora ana separone umure Petruk. Sampeyan niku ora ana seprapate umure Petruk. Selagine wong tuwa sampeyan ndara-ndara Pandhawa niku kula sing momong, wiwit cilik kula ya ngerti. Dewasane Ndara Pandhawa, Sinuwun Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Kaladewa niku ora tau nyuwarani elek karo Petruk. Lah kok sampeyan bayi wingi sore? Sampeyan mentala ngunekke Petruk, Petruk pancat pundhakmu, tak gembol ndasmu. Kula niki wong tuwa lho. Kula niki wong tuwa. Kok malah nangis, Truk? Cerewet meneng wae kowe. Kula niki wong gerang. Umur kula wis pinten-pinten abad. Kula niku ora tau disuarani elek karo sapa wae. Nek sampeyan pancen mentala pateni Petruk, mang pateni. Lah dadak kok kan gunem. Mang pateni mboten napa-napa. Nggo mang potol sirah kula. Mang potol, Den. Kula percaya sampeyan iso, wong sampeyan niku satriya sekti, satriya digdaya. Sampeyan tau ta dadi jedi teng Kawah Candra Dimuka. Sing ngetutke sapa? Kula teng pinggir kawah. Nganti sarung kula kobong. Mergo kula ngetutke sampeyan, kula tau njaluk ijol, ora tau. Niki netepi kewajiban kanthi lahir batin. Ning bareng dewasa sampeyan mung dilapori karo Prabu Baladewa. Nek Petruk tumindak kaya ngene ora gelem nampa keterangane Petruk. Kok terus ajeng mentala mateni karo Petruk. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa mang mateni Petruk. Santai wae ta, Truk, santai wae. Rasa ngrekoso-ngrekoso ta, Truk. Suarane dinggu, dinggo sesuk bengi, sesuke bengi, sesuke bengi, sesuke bengi. Lho lara ati kula nek cara sampean kaya ngene iki. Nggo mang pateni kula. Mang pateni pun mang potol. Mang potol niki kula drat-dratane tenggen guru niki. Nek sampean mateni karo Petruk, nyawane Petruk munggah teng kayangan, teng swarga ketemu karo Prabu Pandu. Sampean ngerti Prabu Pandu sapa? Kanjeng Eyang. Nah, kene paham. Prabu Pandu takon karo Petruk, Petruk kok wis mati? Nggih, pun tek baterene. Sapa sing mateni, Truk? Sing mateni putu sampean. Lho, putuku sapa? Anake Ndara Werkudara sing nami Raden Gatotkaca. Kowe salah apa? Kula mboten salah, kula mboten kleru. Yen ngono putuku Gatotkaca sing kleru tak golekane menungsane. Yakin niku kejadian kaya ngeten niku. Merga Prabu Pandu simbah sampean niku arep ratu, ratu ning jagat, ning tresna karo Petruk, ora tau nyuarani karo Petruk, Ndara. Yes. So sukses. Ayo. Ora kowe kok iso nangis ya, Truk? Ayo iso lho ya. Kowe iki biasane ra angel nangis. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut kok. Cengelmu ki ora. Wong anake mlebu rumah sakit kok nanggap dangdut ora. Kok iso nangis? Ayo nggawa brambang tak leletke mata. Meng kari njewewek-njewewek luhku wis metu kabeh. Ndara Garukaca tak critani terus raine saya pucet, saya pucet, saya pucet. Terus klipat mabro, mabur. Ngamban Dirgantara. Heeh. Wah, pinter kowe gawe sandiwara. Ha iya. Satriya loro kalah karo aku kabeh. Heeh. Kari siji didumdil ya, Dong. Didumdul piye? Didumdil kok didumdul. Heeh, didumdil piye? Didumdil gandeng aku wis ngalahke loro ming kari Antarja. Tandang ana. Waduh. Mbok kowe sisan. Lah terus kowe nyambut gawe apa aku tak takon? Ket mau ming nang burine terus mung ayo tro ayo tro ming dolopi tok. Kowe genti nyambut gawe aku tak ngaso iki ming kari Ndara Antarja. Piye caramu? Kowe kudu iso nggunakake cara. Kaya aku iki lho nganggo sandiwara ngene iki mau sandiwara tak ewangi nangis. Oh, iki nek dinggo. Antarja iki ampuh. Ampuh. Putu ula e. Putu ula piye? Mbahne Ndara Antarja ki dewaning ula. Nek nganti nesu, wah, matek aji ula sak donya goleki kowe kabeh. Masa? Heeh. Ula werna-werna? Ula werna-werna. Kowe lagi tengok-tengok parani ula. Kowe lagi turu jejere ula. Kowe lagi adus parani ula. Mongko ula demung macan, lare angon, ula welang, ula weling, bandotan macan. Oper ula. Ula sendok sing paling entek-entekke, Gong. Apa? Heeh. Kuwi kei sego goreng ya entek, kei bakmi ya entek. Aku tak ketemu ula sendok, Truk. Arep ngopo? Arep nyiduk. Arep nyiduk ora. Wis ya, ditandangi ya. Aku tak ngasuh ning wit gedhe kae. Ngisore ketok ijo banget, nggo nglekar kok kaya penak banget. Engko nek wonge goleki kowe, omong nek aku ora ana. Siap. Nek wong ngeyel, tandangi le, anak Semar kok jile. Oke. Teke aku. Kowe guneman ning kono mau karo Petruk, aku krungu tak kandhani. Wah, Truk. Krungu e. Ora ana wong tak pancal raine ora. Omong nek iki swara radio. Oh iya. Swara radio. Radio ngendi? Kanca tani. Kanca tani kok omong-omongan. Kanca tani iki biasane uyon-uyon. Wah, Truk ngerti e. Wah, jan aku suwe-suwe mumet lho, Gong. Nganu liyane-liyane, liyane kanca tani. Oh iya. Radio ngendi? Radione kanca-kanca. Lu tau krungu ta kowe? Urung. Lagi anyaran. Petruk nendi? Ora ana. Mboten wonten. Sampeyan mriki ajeng napa? Goleki Petruk. Nek pun ketemu, Petruk tak bondo. Nek Petruk ora gelem, tak jiat. Nek Petruk wani, tak pateni. Mateni Petruk? Iya. Ing lho ngopo dadak suluk barang ya men seniman e padake. Katri gumulung mangrempake wadya. Magiri runanggana runanggana. Hong. Suluk ora pethoke kok. Sing penting wani. Petro tok wenehke apa ora? Ora. Anggepe apa? Petro iki kakangku ejo. Lho. Lho piye? Jenengmu sapa? Antarja. Diundang Jo ora gelem. Kon ngundang Antarna piye? Busine nggon endi? Ya sakarepmu lek ngundang. Ah, ngono wae manut. Petro iki kakangku, Mas. Petro iki masuk angin wis tak tileki. Nek perlu tak goneng rumah sakit, tak infuske. Men Petro ki waras. Aku Petro diame-ame patine. Kowe iki duwe hati ora, Jo? Petro ki abdimu lho, abdine Ndara Pandhawa. Kok mung perkara kowe dilapori karo Baladewa arep tegel karo Petro? Menungsa apa kowe? Lho. Malah ngunek-unekke karo aku. Tak unek-unekke kowe mergane nom-noman goblok. Ora iso gagas nganggo nalar sing genep. Yen kowe ngunek-unekke karo aku tegese kowe wani karo Antarja. Sing tak wedeni apamu? Tuwa aku mbangane kowe. Kowe wani karo aku kowe kualat. Nek aku wani karo kowe wis sak mestine mergo aku wong tuwa ngajari karo cah nom. Wiladalah. Ora wiladalah iki tenanan iki. Ayo ragu ya niki serius iki. Apa mbok anggap aku wedi karo kowe? Apa mbok anggap kowe putu dewane ngula terus aku wedi karo kowe? Ayo ndi takno ulamu. Ora wedi aku, ulamu dawa-dawa jirih-jirih. Ulaku cendhek ning kendele ra jama-jama. Ayo. Piye? Ngerong mrono mrene. Sapenake dhewe ayo. Anggepmu apa? Yen ngono kowe wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Ora minggat sembur mlonyoh awakmu. Piye? Muni piye kowe? Sembur mlonyoh awakmu. Hargae mlonyoh awake Bagong kok. Bagong ki digodhog kowe ora tetel tak kandhani. Kok mung disembur. Kowe ngerti ora? Bagong ki anake sapa, Jo? Bagong ki anake Semar. Semar ki sapa? Semar ki Sang Hyang Ismaya, kae kakangne Bathara Guru. Mula Semar ning jagat ki janjane digdaya. Ming Semar ki ora tau pamer, ora tau umuk, ora tau ngandhake nek dheke sekti. Ning anak-anake ya diparingi aji kasekten dhewe-dhewe. Gareng kae diparingi aji pencopetan. Petro penglibengan, aku pendodosan. Kabeh dikai aji dhewe-dhewe. Nek kowe arep njajal aji-ajine Bagong sing diparingi karo Semar, aku mongko wis diweling. Bagong, kowe kena nggunakake aji-aji iki mergo aji-aji iki ampuh tenan. Tamake gunung jugruk segara asat. Nek ming gunung tok demek iso jugruk, segara tok demek iso asat. Lho, edan men pusakamu. Ora edan ampuh kok edan. Ya ampuh men pusakamu. Lho ampuh. Gunung tak demek wis jugruk kok. Segara tak demeki asat. Wis tanggo nyoba bola-bali. Aja kok ming siji gunung loro tak demek jugruk kabeh. Jugruk ngiwa nengen kabeh. Segara tak demek iso asat. Ha nyoba piye? Matno. Waspadakno. Waspadalah. Telapak aku iki nek nganti wis murup abang, kowe mlayu ya, Jo. Mlayu sing ado. Mbangane engko tak demekke diadamu jemblong tekan geger. Aku ora ndek tanggung jawab nambani kowe. Nek kowe mati nek ana Sulendra Werkudara, mergo kowe tak kandhani ora nggugu. Hah? Paham ora? Ora ketap-ketip. Paham ora kata-kataku? Iya, aku ngerti. Nah, iki saiki dimatke. Tak cedhakke ngene men cetha. Tengah-tengah epek-epek iki nek abang. Kowe ndang lunga saka ngarepane Bagong. Nek nganti kowe ora lunga saka ngarepane Bagong, nek nganti ana apa-apa, ana berita Antarja meninggal dunia. Aku aja tok salahke. Mergo kowe tak kandhani wis ngeyel. Ndelok, lho iki Jo, wis kuning. Iki dilongkas mateng. Engko dilongkas abang, nek wis abang tak dumukke dadamu, muk ngono. Mati tenan aku ora tanggung jawab lho, Cak. Tok apake, Gong? Tak apusi. Kok saka kono kaya le bengok-bengok banter banget. Heeh. Ning ngapusi piye? Tak apusi epek-epekku ki matno, abang apa ora? Lho, kok glelek duwe epek-epek abang barang. Apa tekan sesuk sore ya ora abang-abang. Wong jenenge kowe mung ngapusi kok. Aku dadi kono percaya. Sajake epek-epekku iso malik tenan tur ning mbuh dayane apa. Mripate Antaja saya mendelik-mendelik mendelik terus tamake kowe brubut ngeleng ya, Truk. Heeh. Tak uyuane ya. Aja. Kaya jangkrik wae terus metu ora. Engko nek anu, wah ampuh tenan e. Heeh. Gong, Ana sing joget-joget kae sapa kae? Endi? Kae. Angguk. Udu. Kae lho. Heeh, kae. Lungokno lho kae. Oh, ta. Ana sing pentas angguk Abimanyu ora iso mabur ngono. Udu, kae lho sing dhewe kae lho. Wah, Pragota. Heeh. Kae dudu bendara, dudu sapa-sapa, Truk. Patih Mandura. Nek kira-kira arep nyekel awake dhewe, diajar wong loro. Ya, manut le. Oh, laidan. Petro. Nggih, Ndara Pragota. Ya. Wah. Kae sing mburu culuk lambihe sapa e? Bagong. Wah, setan tenan. Baturan ditata krama nganggo trening abang letheke ra jamak-jamak. Taleni kolor putih. Kaya awake api-api. Oh. Ora tau wadus meka kaya ngono. Wah, waduh, glelenge ra jamak-jamak. Wah, lengane ditato ula. Wah, kaya apotek. Aneh-aneh wae. Nek aku matke Bagong ki pancen wonge ya lucu tenan. Rupane kaya ngono, ngayale ora jamak. Aku ki perang kok malah guyu terus. Li arep perang sok kapan. Ora getak ngono to, man cerewet kowe. Ki menungsa ya padake apa? Wah, anggere sing guya-guya bandem batako raimu kowe. Nesu. Nesu. Getak ya ora galak malah lucu. Untune iki dijabutke. Wong getak kok untune iso mak diri diri diri. Untu marpotol apa, Gong? Heeh. Kok dijabut kanggo nganu lho. Kanggo apa jenenge? Benang kae lho. Benang. Kon narik cah cilik. Tau tak coba copot sak gusine, Truk. Ah gusine apa pasangan apa piye? Ah karang ya wis tuwa. Gusi ki ra ya. Aku sekulino dinggo. Heeh. Dadi kendro gusine. Ndara Pragota, ya. Ajeng napa? Nyekel kowe. Wah, cekak aos, Truk. Heeh. Langsung wae. Cekelen nek gelem tak jotosi ngono. Cekelen nek gelem tak jotosi. Wah, lah setan, kowe demit. Kowe demit. Wani karo Patih Mandura. Sing tak wedeni apamu? Sing tak wedeni apamu? Wah, ora minggat kok candak mergane patimu. Kene mergane kowe ora usah omong terus. Aku tak omong dhewe. Ya, ya ora nesu, Truk. Senyum to? Moh. Senyum. Untumu ku lho dijabut ku lho. Ngomong kiwir-kiwir ki ra risi apa, Gong? Ora, malah apik kaya kanggo omong iso ngono kuwi. Engko nek kelek mbok men malah ra wareg selawase. Mati dari aku pangga tak ayoni Ndara Pragota. Ayo terus terus. Yo. Sambato. Petruk dilawan. Ah, mati omong sapa? Awas. Awas Den. Iya. Entuk palu gedene semono kae. Nyileh anu perbaikan jalan e. Ngendi? Ngisor kono nyampil, Pak. Gotong gedhe, Pak. Cuthuke ndase Pragota modar kalo. Gedhe abikan kejet-kejet. Nek nganti mati karepmu lho, Kong. Iso mati kok? Ya iso. Pragota iki iso mati to? Iso, kae iki menungso e. Waduh mongko nggon pas mburi kene iki, Truk. Wah, gagar otak. Tenan kae engko nek nganti cangkeme metu mbluke gagar otak berat. Terus pingsan, terus mati. Kowe goleki polisi. Kowe kok ora omong to, Truk? Mbok ora meden-medeni to. Wong lek nuthuk meng lirih. Lirih apa? Wong saka kene krungu mak klothak ngono kok. Kae iki mau ki watu. Watu apa? Iki senengane karepmu lho nek mati. Ora tanggung jawab lho. Wong perang kok mikir mati, mati mbok men. Wis ora bakal tak pikir modar ya wis. Petruk. Ponokan Bagong ora minggat saka negara Ngamarta, glandang negara dadi matimu wae. Wis. Manusane jajalan swertane bone pisanan. Untung cekat-ceket ta. Sinuwun Mandura tak rungokke lah kok duka ya isine Petruk Kanong para ora minggat saka negara Ngamarta glandang Nenggala. Brubut mlayu. Waduh. Bagong mau piye ya? Monggo Bagong ki nek mlayu ra iso banter mergo pupune gathuk. Monggo suarane mak buk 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 buk. Waduh. Mati kowe, Gong. Lemu mlayu ora banter ketututan Ndara Baladewa. Bagong iki adine Petruk nyol tampan ana Nenggala. Cus. Modar kowe le. Lho. Iso slamet, Gong. Asem aku ngojek e. Lho. Ngojek? Ngono, ora iso mlayu kok. Kaya syukur nek kowe ndek ide ngojek. Kowe klepat mlayu, aku arep mlayu, wis ketinggalan adoh. Ana ojek cecek tak cengklaki. Oh. Wah, mlayu ah. Wis sing ngojek ki tuwa. Heeh. Montore Yamaha 75. Ha iya. Dadi ming suarane tok sing seru. Wah, mlakune ming 20. Masa ojek diselip Baladewa? Baladewane nyelip, nyelip bediagang ora tata. Aku merem karo ngekep tukange ojek. Helme tak nggo. Oh. Oh to, tak walik helme. Sing ketok cengelku dadi ra weruh rupaku. Ha iya, slamet kowe, slamet. Yo bali yo, Kong. Hah? Ayo bali saiki wis wancine bali. Nek maju modar. Jare kowe wirang karo mati, pilih mati. Ha terus? Ha terus ngopo iki? Iso ngalahke anak-anak Pandhawa kok bareng kono bantongane metu kok kene bantongane ngejak mulih. Ora gayeng iki. Ha terus maju terus. Aku mati nek maju. Ingat, ingat. Mati utama langsung swarga. Mergo kowe mbelani bapak. Oh iya ya. Heeh, wis malah tentrem ning swarga, Tru. Ora usah ngliwet. Ora usah nggodhog wedang, apa-apa kebutuhan dicukupi karo widodari-widodari, kowe ora digoleki mendring. Ha iya. Aku iki bangeten ember barang ya kredit kok ya. Ora wong ora duwe kok. Wis ben sak karepku kok ya. Heeh, wis wis modar wae ora apa-apa. Lho, dengkulmu mlocot ora. Nek ngono terus iki piye? Wis ora usah wedi, kowe tak sangoni gaman, maju. Asli to aku ora goro. Bapak bangga denganmu. Nek nganti kowe mati, kok jasadmu tak go mulih karo bapak dipendhem ning taman makam pahlawan. Iki Petruk sing mbelani karo bapak. Dikai gendera kaya pahlawan-pahlawan sing wis gugur ning Madyalaga. Oh iya, Kong. Oh iya, santai wae. Wis dadi taman makam, wis dipendhem ning taman makam pahlawan, matimu petuk widodari ning elek-elek. Ya men. Elek-elek ya men. Munggah ning kayangan. Heeh. Mandi ning swarga. Golekno gaman. Hah? Golekno gaman. Arep ngopo? Arep maju. Ngono kuwi cah kendel e, mati kok wedi. Apa? Oh, HP ku mati tak ces urip meneh kok. Aku nak HP, aku menungso e. Oh iya, Ding. Yo, majunya terus. Kok bendo? Apa? Milihmu apa omong? Sing ngono ndi iki Nenggala ki? Ya ganti. Aku emang kurang karo kurang manut piye ta, Truk? Yo, sewake ngene bakul glugu. Ha iki rada gleleng. Ha iya. Cacah-cacah Baladewa. Heeh. Pres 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 wis dadi sewalang-walang. Nek ra aku mati sik. Mulane kowe ndhisiki aja aja keri. Oh iya. Titip dompetku, Gong. Hah? Titip dompetku. Kekno bojoku ya. Heeh, engko nek nganti aku 3 dina ora bali, kon nyelameti 3 dina tekan 1000. Aku mati ngono wae. Oke. Ya. Anakku sing barep lanang kae wis arep lulus SMA. Sesuk lebokno ning perguruan tinggi. Lah sah tinggi-tinggi engko nek tiba ngrekoso. Ku siki perguruan tinggi iki lho, fakultas-fakultas. Kowe iki piye ta terus ora tekan SMA kon ning kon fakultas. Fakultas kuwi jurusan. Kenek, udu. Pokoke ngono universitas. Oh lah maksudku ngono kuwi ora sing intelek omongane. Oh iya. Wis kono maju kono. Ya. Taman iki ya kon. Tamane graji cengele Baladewa. Heeh. Tugel tel gulunge cacah-cacah. Ya. Mutilasi. Ya. Ayo, amuk Suramarata, Jayamarata. Imbang yen padha-padha ya iki grajiku tak. Wah! Wah, parusman jajaran iblis larat menungso ora tataran. Wah, dalah. Iki Petruk nggawa graji iki apa iki? Ae sak entuke pokoke. Mungsuhe Nenggala kok iki pamunaing satu sekti. Tamake Gunung Jugruk Sekorasat. Iki tau tate kramas getihe Nalendra, Nalendra. Iki tau nggo nyolong wit kambil ping 3 ora konangan. Walah setan, setan apa? Mati dening aku, mati dening aku. Ah, cepet jajamu mati. Ayo, amuk. Kakang Semar aku ing ngrapta ning Karang Kadempel. Enten apa, Den? Kok sampeyan rawuh enten Karang Kadempel? Kakang Semar, mestine Kakang Semar wis antuk ature anakmu si Bagong nggone mbok duta menyang negara ing Amarta, ya kuwi bakal mboyongi marang para Pandhawa. Ah, nggih. Pancen anakku lho Bagong wis crita akeh-akeh. Babakan anggenipun Petruk pasulayan kali Ndara Baladewa nglabuhi sampeyan. Wekasan Petruk kendang kapracondang kontal kaprapal. Duka tasih urip napa sampun pejah kula piyambak mboten mangertos. Kakang Semar, mestine Kakang Semar ora bakal kekilapan yen to satemene ingkang mboyong pustaka Jamus Klimasada kuwi dudu Nata Ndarawati. Mangke riyen ning blegere Sinuwun Kresna. Mula sampeyan ora usah dadak selak, sampeyan ora usah dadak kanthi pawadan Ndara Janaka. Semar niku napa sing dumadi katon wonten ing netra nggih niku sing kula percaya. Mongko Bagong ngendikake utawa atur kali kula nek sing nggawa pustaka Jamus Klimasada sampeyan. Mula sampeyan ajeng selak kaya ngapa niki dadi pedamelan sampeyan balekake pustaka Jamus Klimasada kalih goleki teng pundi dununge anak kula Petruk. Nek Petruk tesih urip, syukur mangayu bagya. Ning nek Petruk pun pejah, kula njaluk kuwandane mang bekta teng Karang Kadempel. Ajeng kula rukti sak tataning panembahing Petruk Ndara Kresna. Miat langeneng kalangkiwan aklar pandan moncar ong tinon lir kekonang sulm sorot etan padang kasur lan pacaring purnameng kekono dasare mangsa katiga ing jagat waisaning Bathara Wayapura jagat. Ya, Kakang Semar, tak selakana tanpa guna jer kuwi kewajibaning Nata Ndarawati. Yen pancen iki kabeh mbok pasrahke marang Kresna, aku ingkang bakal ngupaya menyang didununge pustaka Jamus Jimat Klimasada. Sartane arep ngangin-angin kabar menyang didununge Petruk, apa wis tekaning pati apa isih urip. Mengko aku bakal paring kabar kelawan Kakang Nayataka. Ah, matur nuwun, Den, matur nuwun. Dene sampeyan tanggung jawab perkara lelakon iki. Sampeyan ampun kuwatir, kula kanteni anak kula Nala Galing kalih Bagong manginggal budal saking Karang Kadempel ngupaya pustaka Jamus Klimasada. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Ora usah dadak mesgul ati mayuh, digoleki kanthi lega legawaning ati. Muga-muga Jawata paring pituduh menyang diduning pustaka Jamus menyang Jimat Klimasada. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Kakang Semar aku nyuwun pamit. Ah nggih, mugi-mugi lebda ing karya nggih Ndara. Kandel ora. Bangsa lembut kira iso dirasani kok. Lagi tak rasani cucup mbun-mbun aku krembyah, krembyah. Ora pangling mesti gendruwo iki. Petruk, lah ngandel lho. Setan ngerti jenenge wong kok. Kowe sapa? Wah, ladalah. Wah iya. Petruk, kowe ora tepung karo aku. Kok sajake tambuh karo awakku kowe. Lah wong tuntut ngerti kok sampean sinten, sampean tunggu wit pundi? Sing tunggu kertek pundi kula tak takon. Aku dudu demit, aku dudu bangsaning jim. Lah bangsane napa? Saiki aku bangsaning dewa, yen biyen pancen bangsaning jim. Bangsaning jim? Iya. Kowe tau urip karo aku pirang-pirang atus abad kepungkur Petruk nalika kowe durung dipek karo Semar. Kowe durung digawa karo Semar, kowe mbiyen urip karo aku, kowe mbiyen rupane bagus. Ning merga kowe ngecu begal ngampak maling sing mbok begal Semar, kowe dituduti awakmu nganti wujud kaya ngono. Petruk, aku Jim Solontara, Gandharwa Maya, ya Gandharwa Raja Bali. Wah, bapak to sampean? Iya. Wah, ya Ya wis pirang-pirang abad ora ketemu ya mula ora aneh nek kula lali. Iya, Petruk. Nggih, wilujeng, Pak. Iya. Sakniki ngasta teng pundi? Aku saiki dadi dewa, Petruk. Wah, malah sampean mulya dadi dewa. Kula mang dawuhi melu Semar seprene malah kere terus kaya ngenten iki ra mundhak-mundhak. Iya, Petruk, ning pancen kodratmu pancen ngono. Nggih. Kok mrepeki kula? Kowe susah. Lah nggih waya dipisah karo kulawarga. Kowe aja susah. Kanthi cara mengkene kowe ingkang bakal bisa menehi pepadhang tumraping bendaramu Pandhawa. Lan kelakon penjangane Semar ya saka kowe. Napa nggih? Iya. Carane? Jero ngalas kaya ana sendang jenenge Sendang Malih Warna. Nyemplunga sendang aja wujud Petruk, mengko kowe dadi sarana padhang kahanan negara ing Amarta. Ngesake dawuh. Ing Koko Prabu piye? Ko kendel. Arjuna kula wonten dawuh. Iki lho, ana wujuding pawongan wis keladuk yuswa. Mongko tak sawang kok sumunar cahyane kekuwunge nganti belah ana ing antariksa. Iki ora wong baen-baen. Baen-baen napa niku wong-wong alasan kok. Mboten sak digagas niku wong-wong alasan. Kosik nala garing tak takonane nggih. Kowe sapa? Menawi panjenengan dangu kalian kula, nami kula Demang Cakrawangsa. Demang Cakrawangsa? Nggih. Panjenengan sinten Prabu Kresna? Lho lho lho. Wis ngerti karo aku, sampun pangestunipun kula menika kok sampeyan nadyan skor bal-balan kemawon kula saged bedhek. Rada apik iki, Gong, nek nek wilahan delok bal-balan skore bedhek iki wae, Gong. Heeh. Wonten wigatos menapa panjenengan merepeki dhateng kula? Cakrawangsa wonten timbalan. Aku kuwi bingung sababipun merga aku kuwi duwe mungsuh ampuhe kegila-gila jenenge Dewa Kaana sing nyolong pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Nek aku njaluk tulung karo kowe, kowe saguh ora? Lah nek panjenengan ngersakaken kula tulungi kula ya saguh. Saguh tenan, sagah. Nek kowe saguh pustaka Jamus Klimasada rebuten. Yen perlu Dewa Kaana patenana. Sampun pikantuk idi palilah paduka Gusti kula. Wis tak keparengake. Nyuwun pamit kula aturi mriksani tandang kula sinuwun. Kahana pinter njara langit ora menang karo aku, lembuta ngungkuli banyu ora luwih lembut tinimbang aku. Kowe nyidra pustaka Jamus Klimasada sarana culika, aku ngrebut ya salana culika. Wiwit purwa madya usana pun paripurna, sedaya manggih wilujeng boten manggalang setunggal menapa. Monggo sami ngucap syukur ngersanipun Gusti. Muga-mugi menapa ing dipun jangka dening pepundhen mriki saged kasembatan. Kula sak rombongan tak nglajengaken lampah nggenipun nguri-uri kabudaya. Mugi-mugi pinaring ana waras lancar niring sambikala. Ya Semar. Purnaning gati sura sudra jayan kang retsuh brasta kaping kula Darmastuti. Rahayung samya makarya, rahayung samya pinanggih, Ndara.